Kamu duluan. Nah, kamu namanya siapa? Haikal. Nama lengkap? Haikal Ulul Albab. Haikal Ulil Albab. Sekolahnya kelas berapa? 6. Kelas 6. SD apa MI? SD. Rumahnya mana Haikal? Di Bekasiran. Pekasiran? Nggih. Pekasiran itu mana? Teng ngriko. Oh, ten ngeriko. Ten gurine gunung nih kok. Nggih. Berarti sampean mau munggah gunung terus mudhun meneh mrene? Nggih. Hah? Nggih. Lewate gunung nih kok. Mboten. Lah lewate pundi? Teng dalan ngriku. Oh, ten dalan mriku. Nggih. Muter-muter. Mboten. Mriki kalih sinten? Haikal. Kancane. Karo koncone? Nggih. Ibune mboten nderek mriki. Nderek katose. Nderek kadose. Kok kadose? Ayahe nderek mriki mboten? Nggih. Nggih. Sampeyan mriki mboten pamit ibuke mau? Pamit. Pamit. Mboten sekolah. Libur. Dintene napa niki? Sabtu. Oh, nek Sabtu sekolah libur. Mboten. Duh, sekolah mboten libur kok sampeyan libur? Berarti libur dhewe. Setunggal dinten tok. Kenapa kok libur? Ngopo kok libur? Enten pengawasan. Wah, ala enten pengawasan libur. Izin mboten ten sekolahane? Izin. Izin sinten? Bu guru. Lah izin ngangge surat napa ngangge napa nek izin? WA. Ijine alasane napa? Alasane napa ijine ten Bu Guru? Ajeng ting sorenan. Ajeng ten Sorenan. kegiatane napa ten sorengan? Pengawasan. Pengawasan. Terus karo gurune dijawab pripun? Nggih. Niki sing izin sampeyan tok apa ana kancane barang? Kalih kancane. Bocah pira? Bocah pinten sing izin? Sekelas. Sekelas izin kabeh. Nggih. Iya senengen gurune. Terus bu gurune nggih nderek rawuh mriki, bu gurune. Guru-gurune. Nggih katose. Nggih kadose berarti sekolahnya diliburke kabeh. Ya sering-sering mawon ndamel pengajian kersane libur terus sekolahnya. Masya Allah. Haikal, kok jenenge nggih sekolah, mungkin rek rampung sekolah nembe budal pengaosan. Pun sering sampean nek enten pengaosan izin libur ngoten niku pun sering. Mbon. Setiap ana pengaosan ya izin libur. Mboten. Sing pengaosan sing piye sing sampean izin niku? Hah? Sing cepak. Oh, sing cepak. Cepak iki no. Oh, sing caket. Nah, ya wis nggih. Sekolah sing tenanan nggih. Niki pun kelas 6, berarti pun badhe lulus SD nggih. SD Nggih. napa MI? SD. SD. Mangke lek pun lulus SD pengen mondok napa mboten? Pengen. Ten pundi lek mondok Jawa Tengah apa Jawa Timur? Teng Tegarjo. Oh, Jawa Tengah, Tegalrejo. Nggih, pinter. Cita-citane napa Haikal? Hah? Dereng ngertos. Dereng ngertos. Lagi tak pilih pengen dadi dokter napa tentara? Tentara. Tentara napa polisi? Tentara. Tentara napa pengusaha? Pengusaha. Ganti wes. Pengusaha napa pilot? Pengusaha. Pengusaha napa DPR? Pengusaha. Pengusaha napa dadi bupati? Bupati. Yes. Dadi bupati napa dadi gubernur? Pilih ndi? Bupati. Bupati, dia seneng bupati. Bupati napa kiai? Kiai. Dadi kiai napa pengusaha? Pilih ndi? Kiai. Menurut Haikal dadi kiai niku enak napa mboten? Enak. Enake napa? Dibayar. Kowe nek diundang, nek ora diundang ya sapa sing arep bayar?
Wah, makane ngaji sing tenanan, sekolah sing sregep, nggih. Nggih. Nah, ya sekolah sing tenanan, ngaji sing sregep. Ben pinter. Nggih. Ngajine sampun Quran apa dereng? Pun wisuda. Sampun wisuda. Nggih. Alhamdulillah. Seneng aku nek ampun wisuda. Saniki pun ngaji kitab. Nggih. Ngaji kitab napa? Amsilati. Amsilati. Pun khatam dereng? Pun ping sepindah. Oh, pun ping sepindah. Cah sakmene lho, pinter ngaji iki, Masya Allah. Jajal saiki ngaji. Surat-surat pendek At-Takatsur. Ayo dibaca. A'udzubillah. Alhaakumut takatsur itu loh. A'udzubillah, ayo. Ngopo kok ambekan gede? Engko nek ora gelem tak kongkon nyanyi sampean. Ayo ngaji. A'udzubillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun. Summa kalla saufa ta'lamun. Udah cukup. Suaramu kok sampai serak-serak kenapa? Ngorong-ngorong. Ngorong-ngorong lah. Ngopo kok mbok wangi ngorong-ngorong ngopo? Hah? Mboten napa-napa. Kapan lemu ngorong-ngorong kapan kuwi? Mau? Nggih, Derek nyanyi sholawatan apa piye? derek. Derek mau. Pas ngorong-ngorong iki pas mau gawe sholawatan mau. Sholawat apa sing dadekke ngorong-ngorong iki? Hah? Nganti serak-serak kaya ngono kuwi? Hah? Ya wis, Haikal, nyuwun sarung mboten? Nggih, Sarungnya cap apa? mangga. Pokoknya sarung manggai mendunia. Lho sampai bocah cilik-cilik mbok sarung merek apa diarani sarung mangga mbok bocah cilik-cilik. Saiki. Kene sarungnya mana? Kene. Nggo ngaji nggih sarungnya nggih. Nggih. Iki. Kayak no TikTok iki lho Haikal. Kata-kata saiki ayo. 1.2 koma. Sarung mangga, sarungnya apa Anja? Nah, 1.2 makin cantik pakai sarung mangga. Matur suwun, makasih. Enter. Mau bocahe lho ora njaluk. Haikal lah ora nyuwun sangu to? Nyuwun. Gara-gara kamu. Nyuwun pinten? 1 juta. Lah wong penyanyi mburi lho bayarane ora tekan semono. Kok sampean njaluk 1 juta wong genah men. Ora entuk bocah cilik njaluk duit gede-gede iku ora entuk. Umpama diparingi duit arep dienggo apa? Tumbas merpati. Oh, tumbas merpati, terus diadu merpatine. Nggih. Kuwi sama nek adu merpati biasanya jam piro? Mboten gadah. Oh, mulane pengen gadah. Nggih. Engko malah orang ngaji nek duwe merpati kae. Wah, ora oleh. Wis salah gua adu merpati kok. Wis ora sida 1 juta. 100.000 wae. Ora entuk. Ora entuk. Adu merpati. Cah cilik kayak duit 20.000-an. Iki 100 iki duit anyar-anyar iki. Kurang ora? Irang. Aja nggo tuku merpati ya. Nggih. Wis. Wis. Nah iki wis setunggale, sik sampean kene gantian. Ayo, salam sik nak, salam ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya? Nama saya Muhammad Rishad Fikri. Muhammad Rishad Fikri. Rishad Fikri. Alamatnya mana? Sidoarjo. Oh, tonggone iki berarti. Oh, enggak, saya sini ya. Sidoarjo sini. Fikri, Sidoarjo. Sekolah kelas berapa? 7.
Oh udah SMP apa MTS? SMP. SMP. Fikri nggak mondok? Enggak. Kenapa nggak mondok? Enggak apa-apa. Oh nggak apa-apa. Sama orang tuanya nggak disuruh mondok? Disuruh. Disuruh? Habis SMP. Habis SMP? Oh nanti mondoknya habis SMP. Nah, Fikri sekarang masih kelas 7. Nanti kalau sudah lulus SMP mondok ya? Oke. Bener pengen mondok? Bener. Bener ya? Nanti kalau nggak mondok harus kena pergaulan sama teman-teman nih. Apa tuh cita-citanya Fikri nanti? Cita-cita. Pengen apa? Kalau udah gede nanti? Apa Fikri? Hah? Ustadz, pengen jadi ustadz? Pengen. Pengen? Pengen. Ya mondok. Nek gak mondok jadi ustadz ya koplak. Bingung ke uang. Gak mondok. Ya jadi ustadz ya mondok. Ya Fikri ya. Kamu ngajinya sudah khatam belum? Ngaji Quran nih? Belum. Belum wisuda berarti? Belum. Oh belum. Ini loh sudah. Masa kamu belum? Fikri mau tampil apa? Salawatan bisa? Bisa. Nyanyi juga bisa? Enggak. Pilih mana? Adzan sama salawatan pilih mana? Selawat. Coba salawatan apa? Ayo. Ayo. Yang kamu bisa. Nariyah. Nariyah, ya enggak apa-apa, ayo. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin billadhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu wa tuqada bihil hawaiju wa tunanu bihil rawaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwanihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin Ma'lubillah. Fikri nggak sekolah hari ini? Libur. Kenapa libur? Ada acara di Dieng. Di JF. Oh, sekolahnya memang libur. Eh, Oh ya sekarang lagi ada acara festival ya di Dieng ya. Ayo, alhamdulillah. Saman kok gak budal merono? Oh, milih ngaji dhisik. Berarti mantun yang mriko make. Oh ya udah, makasih. Ya semoga-moga podo-podo sukses acarane. Oh nggih saniki festival nggih ten Dieng nggih. Ya Allah. Celak toh saking mriki? Cak. Oh 6 kilo. Nggih. Nggih. Ya udah Fikri, sekolah yang rajin. Udah tak kasih sarung. Nih. Ngapunten nggih, soalnya kula badhe pindah sian perjalanannya mboten cekap setunggal jam. Yuk kata-kata sarung mangga ya Fikri. sarung mangga nyaman dipakai. Nyaman pula dipelorot. Enak dipakai tok ora kena dicoplok bingung ke wong. Ya udah. Iya, saya tahu. Allah ngirim nabi ten alam dunia niki kathah sanget. Satu riwayat menyebutkan jumlah nabi itu ada 124.000. Dari 124.000 nabi ini yang diangkat jadi rasul ada 313. Yang wajib kita kenal ada 25. Yang wajib terus kita ingat-ingat, bahkan wajib disebut setiap hari ada 2.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabi Ibrahim alaihis salam. Dua nabi itu wajib diingat-ingat dan wajib disebut setiap hari. Kapan itu? Ketika sholat. Mila nalika tahiyat akhir nika wonten sholawat namine sholawat Ibrahimiyah. Niku nyebut asmane Kanjeng Nabi Muhammad kalih Nabi Ibrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Nuwun sewu. Ten mriki nggih tasih ngangge Ibrahim ngoten napa diganti liyane? Oh tasih. Menawi kok sembarang-barang regine awis terus diganti nabi liyane. Ben ketularan sugiye diganti Nabi Sulaiman. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Sulaiman wa ala ali sayyidina Sulaiman. Mboten pareng tetep kedah ngangge Nabi Ibrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Gusti Allah ngirim nabi kangge menungso niku tujuane napa? Tujuane kangge ndidik kula panjenengan supados dadi wong sing apik. Lah akhir-akhir niki kathah tiyang sing mboten kepingin apik, namung kepingin seneng. Ora apik ya wis, sing penting seneng. Nggih matur suwun. Kula wangsuli nyuwun tulung kanthi sanget jamaahipun tertib. Kersane ngajine nggih saged tertib, wekdalipun saged efisien. Keranten niki wektune terbatas, kula paling matur 3 menit mawon. Menawi jamaahe mboten tertib, yen jamaahe saged tertib, insyaallah nggih mangke insyaallah. Akhir-akhir niki kathah tiyang sing mboten pati kepingin apik, kepingine niku namung enak, seneng. Mboten apik ya wis, sing penting enak, sing penting seneng. Lah kenging napa kula sampeyan kok kudu apik? Sebab aujaba alaika wujuda khidmatihi ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi. Gusti Allah niku nggadah rencana masyarakat Sido, Harjo dan sekitarnya niki sedaya badhe dilebetke swarga. Tesih rencana. Lah syarate kudu dadi wong apik. Mergo swarga niku panggenan sing apik. Pantese nggih dinggeni wong apik. Wong nakal, wong elek niku lamun dilebetke swarga mboten pantes. Kapiken wadah. Napa-napa yen kapiken wadah isine elek niku mboten pantes. Ana tletong sapi diwadahi rantang.
Nggih mboten pantes soale kapien wadah. Sampah kok diwadahi kulkas. Mboten pantes kapien wadah. Ana wong lanang cilik ndik kuru sakit-sakiten terus dinggoni sabuk juara tinju. Nggih mboten pantes melorot wong nggawa sabuk wae mobat mabit. Padha karo ana wong wadon ayu terus dirabi wong lanang welik. Mboten pantes. Kapien wadah. Biasane akeh sing protes, emane. Wong kurungan kaya ngono apike kok dienggo madahi manuk bungkringen ngono. Wonten guru nggadah murid. Murite dikengken sekolah sing sregep, dikengken sinau, dikengken ngapalke niku supaya murite pinter. Soale guru nggadah rencana badhe maringi ijazah dateng murite. Lah ijazah niku pantese diparingke murid sing pinter. Murid pinter diparingi ijazah pantes. Lah nek murid oon kaya wong kuwi, murid bodoh kok diparingi ijazah mboten pantes. Wong apik diparingi swarga pantes. Wong nakal, wong elek diparingi swarga mboten pantes. Lho, ngeten niki kula jenengan kedah paham, mula diperintah ngaji supaya paham. Arep ngaji nika wonten dongane, Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Allah, kula panjenengan paringi ilmu supados ibadah kula leres, supados ibadah kula saged sempurna. Ya Allah, kula panjenengan paringi faham supados saged ngraosaken nikmate ibadah. Tiang yen faham ibadah niku kraos nikmat. Yen boten faham ibadah niku kepeksa, kesel, pegel. Jenengan yen ngelampahi ibadah niku krasa nikmat napa krasa kesel? Estu. Wong nikmat niku kepingine sekedap napa dangu? Kepingine cepet wis napa ora wis-wis? Nah, jenengan misale pas bulan Ramadan niku salat tarawih lak 20 rakaat nggih. Nah, pas trawehe nembe angsal sedasa rakaat. Ngoten niku kepingine jenengan ora wis-wis apa cepet wis? Allahumma sholli ala Muhammad. Wong urip ten donya niki hubungane karo Gusti Allah kados lare sekolah. Bocah sekolah kuwi ana sing pinter mergo paham. Ana bocah sekolah sing bodoh mergo ora paham. Bocah sekolah niku yen pinter paham, sekolah yo seneng. Mangkat teko ngomah niku seneng, ndugi sekolahan yo seneng, kepireng wonten bel masuk tet seneng, alhamdulillah masuk kelas, gurune rawuh seneng, Pak Guru rawuh, nampa pelajaran diwulang nggih seneng mergo bocahe pinter. Tapi bocah sekolah kok bodoh, susah, arep mangkat teko omah yo susah, nek ora dipeksa-peksa ibune ora gelem mangkat. Tekan sekolahan susah, krungu ana bel masuk tet. Ya Allah, mlebu meneh. Ngerti gurune rawuh yo susah. Mbuh, wong iki lho kok teko bendino. Kok ana guru kok ora tau gering.
mergo ora faham. Nun sewu, lah bocah cilik kalih wong tuwa niku umume luwih pinter. Astagfirullahaladzim ora nyaut e. Wong Sidoarjo ki ayu-ayu tapi kok rada oon. Bocah cilik kalih wong tuwa niku umume luwih pinter pundi? Ya pinter wong tuwa kok. Wong ilmune akeh wong tuwa, pengalamane akeh wong tuwa. Ya pinter wong tuwa. Mulane nek ana bocah cilik kok pinter kae biasane rak diomongke bocah cilik kok kaya wong tuwa saking pintere. Ana wong tuwa kok oon, biasane rak diomong ngene, tuwek kaya bocah cilik. Wonten mboten ngoten niku? Ana ki wonge ya teka. Wonge rada lemu. Lho, mulane bocah cilik karo wong tua ki yen sakit nika gayane mboten sami. Bocah cilik sakit digawa ten gene dokter, nesu-nesu, arep disontek ngamuk-ngamuk, sikile mancal-mancal, doktere digabruki, enggak mau. Mergo bodoh, mboten paham. Rumangsane disontek niku diploro. Beda karo wong tua, mergo wong tua niku paham, wong tua sakit dibeto ten kene dokter, seneng. Arep disontek mapan, malah kadang bokonge dicenteng-centengke. Mergo ngerti yen disontek kuwi alamat arep sehat. Allahumma sholli ala Muhammad. Halo? Bisa dilanjut? Napun Gusti Allah ngutus nabi kathah niku sedaya sae. Sedaya nabi niku sae, orang-orang pilihan Allah. Tapi mboten kados saenipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula jenengan kebagian nabi ingkang paling sae, nabi ingkang paling istimewa, nabi ingkang paling disayangi Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad niku umpama diparingi peringkat dibanding nabi-nabi lintune, peringkat pertama, paling mulia, paling agung, juara. Lapi kantuk hadiah, sing nampi hadiah umate. Mula kula panjenengan niki wajib syukur dadi umatipun Kanjeng Nabi. Dibanding umat-umat lintune, kula panjenengan umate Kanjeng Nabi niki paling istimewa. Umat terakhir metune ten alam donya niki terakhir, tapi benjang mlebete swarga dhisik dhewe. Alhamdulillah. Ngentosi ten alam barzah niku mboten dangu-dangu. Umate nabi-nabi riyen niku sakniki pun ngentosi ten alam barzah mriko ribuan tahun ngentosi kiamat. Lah nek wong Sidoarjo rak mboten dangu-dangu to, benjang ngentosi ten alam barzah sekedap, kiamat diproses gek mlebune ten swarga pertama. Alhamdulillah. Terus meleh ngeten istimewane umate Kanjeng Nabi. Sampeyan ki umpama gadah niat badhe nglampahi sae. Umpama sampeyan ki gadah niat mangke dalu arep salat tahajud. Tibake keturon mboten sida tahajud. Ngoten niku pun ditulis sae. Mbok ora digatekke aku. Sampeyan ki umpama duwe niat badhe nglampahi sae, tibake mboten sida kados ngeten lho. Engko bengi aku arep salat tahajud, tibake keturon mboten salat tahajud. Ngoten niku pun ditulis apik setunggal. Penak dadi umate Kanjeng Nabi.
Sampean gadah niat pengen haji. Aku pengen haji. Ternyata tidak gablek duit. Mboten sida budal. Ngoten niku pun ditulis haji sepisan. Saben tahun kok kepengen haji, saben tahun dicatet haji. Alhamdulillah. Lho kok sida nglakoni apik tenan, ditulis apik sedoso. Budal kaji tenan, ditulis kaji ping 10. Masya Allah, penake dadi umate Kanjeng Nabi. Lek umate Nabi sing dhisik-dhisik badhe niat apik mboten sida nglakoni, ora ditulis. Sida nglakoni ditulis apik ming siji. Paham nggih? Nah, kula sampean niki umpama ya duwe niat Allah. Kaya ibu-ibu misalnya nggadah niat ngrasani kula. Lah kok ora sida diempet. Ngoten niku ditulis apik siji, upahe ngempet. Nggih. Lek umate Nabi dhisik-dhisik mboten ngoten. Halo? Lek kula sampeyan duwe niat elek kok dilakoni tenan. Sampeyan gadah niat ngrasani kula, lah kok ngrasani tenan, mboten langsung ditulis elek. Mboten, dinteni setengah dina. Durung nganti setengah dina kok tobat, ora sida ditulis. Sampai setengah dina mboten tobat, nembe ditulis elek setunggal. Wis kadung kliwat setengah dina lagi tobat di ngapura ning tulisane tetep kanggo kenang-kenangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu para jamaah, keistimewaane Kanjeng Nabi dibanding nabi-nabi dhisik niku ngeten. Kanjeng Nabi niku ana wong apik diapiki, ana wong elek diapiki, dituturi dinasehati, dituturi dinasehati, kok mboten saged didongake dadi wong apik. Lah yen nabi-nabi riyen, nabi-nabi lintune mboten ngoten. Nabi-nabi lintune niku gayane ngeten. Ana wong apik diapiki. Ana wong elek diapiki, dituturi, dinasehati. Lah dituturi, dinasehati kok mboten kenging, didongake mati. Kaya jamaah sing pas dan ngajeng kula wingking ngajeng niku mboten kenek dituturi kan tertib. Ngoten niku nek cara nabi-nabi dhisik didongake mati. Mula nuwun sewu. Zaman riyen kathah umat sing padha mati niku nggih merga dongane nabine dhewe. Kados zaman Nabi Nuh alaihi salam, jenengan nak ngertos ceritane, banjir sak donya kelem kabeh. Banjir zaman Nabi Nuh niku ketinggian air kurang lebih 10 kali lipat tingginya Gunung Everest. Mati kabeh, sing urip kantun kedik, tiang-tiang sae sing purun nderek numpak praune Nabi Nuh. Wong sing nakal-nakal mati kabeh. Sing olo-olo mati kabeh. Sing ngantuk-ngantuk mati kabeh. Bapak Ibu nun sewu. Le wong-wong kok do mati niku ya mergo kenek dongane Nabi Nuh. Tuturi ora kena malah
padha nglawan. Nabi Nuh ndonga, Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara innaka in tadharhum lam yalidu illa fajiran kafara. Ya Allah, jangan kau sisakan di muka bumi ini seorang pun yang menentangmu ya Allah. Karena kalau masih ada seorang yang menentangmu hidup di muka bumi ini, nanti dia akan punya anak keturunan dan mereka semua akan menentangmu ya Allah. Habisi mereka semua ya Allah, sikat mereka semua ya Allah. Dituruti ambek Gusti Allah. Bapak Ibu, wong sing nakal-nakal sing elek-elek niku mati kabeh. Sing urip kantun kedik, sing apik-apik tok sing derek numpak praune Nabi Nuh. Dadi zaman biyen niku pun nate wonten pemutihan. Ya saiki kok umpama ngono meneh, sing tekono kene iki ya mati kabeh. Paling sing urip ya kari sing no panggung iki tok. Halo? Zaman Nabi Lut nggih ngoten. Wonten wong sak desa niku mati bareng dalam semalam. Mergo napa? Mergo dongane Nabi Lut. Wong dituturi ora kenek. Rabbi najjini minal qaumidz zalimin. Bu, desa niku tanahe disekrop kalih malaikat. Diperintah Gusti Allah, para malaikat, dalem iku ana sak desa wonge nakal kabeh. Desane arane Sidoharjo. Ora, desa Sodom kae. Daerah Sodom, sekropen malaikat nang walien langsung disekrop tanahe karo malaikat, srok diangkat bareng tekan dhuwur ditublek. Bleng mati kabeh nganti garwane Nabi Lut katut mati. Niku ya mergo dongane Nabi Lut. Loh, berarti Nabi Nuh, Nabi Lut lak kejem. Umate kok didongake mati. Mboten kejem, mboten. Mergo Nabi Nuh kalih Nabi Lut niku welas dateng umate. Mboten tegel kalih umate. Sebabe ngeten para rawuh. Elek-eleke menungso niku sing dawa umure akeh dosane. Lah wong nakal niku nek dijar-jarke dawa umure dosane tambah akeh. Mulane mumpung durung kokean dosa, dongake mati wae. Nabi-nabi riyen niku ngoten niku gayane. Nek ana wong nakal diapiki, dituturi, dinasihati. Ora kena apa meneh nganti nantang dongake mati. Nggih wonten nabi niku sing terkenal sabar, ngalah, dinapak-napake mendel. Meneng wae. Sinten? Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa niku sabar, ngalah, dinapak-napake meneng. Mula ajarane Nabi Isa itu dikenal dengan ajaran cinta kasih. Salah satu ajarannya Nabi Isa niku, kalau kau ditampar pipi kananmu, jangan membalas. Berikan pula pipi kirimu untuk ditampar. Menawi wonten ingkang badhe praktek, monggo maju. Nabi Isa niku sabar, ngalah. Ning sik mboten kados Nabi kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa niku paling mboten kuat menawi ningali wonten istri yang berani sama suami. Yen ana wong wadon kok wani-wani karo bojone, niku Nabi Isa mboten kuat. Wong wedok ngono kuwi langsung didongake mati. Ibu-ibu kok langsung meneng ngono. Ketoke do wani ketoke iki. Duh, ngapunten, kenging napa kok ngoten? Bu.
Pirengke to. Mula Nabi Isa niku mboten rabi. Ngantos diangkat Gusti Allah ten ngene langit, Nabi Isa mboten nikah. Ra kuat ngadepi lambe-lambe kudungan. Neng benjang rencanane akhir zaman Nabi Isa mudhun melih ten bumi niku kok rabi neruske syariate Kanjeng Nabi, diparingi tugas Gusti Allah kan mateni Dajjal, dan Nabi Isa benjang nikah. No, yo infone ngono, aku dhewe yo ora ngerti bojone sapa yo ora ngerti, tapi infone benjang ngoten. Ngantos diangkat ten langit Nabi Isa niku mboten nikah. Nabi Isa mboten kuat menawi ningali wonten wong wadon kok wani-wani karo bojone. Mergo ngeten nggih. Wong wadon kuwi nek nganti nantang suami wani-wani karo bojone. Kan kadang-kadang wonten to wong wadon niku nek karo bojone wani. Sing lanang ngomong sak kecap, sing wadon 100 kecap. Dituturi yo bantah, ngomel. Wonten napa mboten? Ana, aku ngerti iki, wonge nganggo kudung warna coklat. Leh, wong wadon kok nganti wani karo bojone niku dosane gedhe. Wong wadon kuwi bakal duwe anak keturunan sing atine elek, akhlake elek. Pangapunten. Istri yang berani sama suami nggak mungkin bisa anak keturunan yang baik, nggak akan punya anak keturunan yang baik. Mulane kadang ono bocah kok nakal ora kena dituturi, kuwi mungkin sebabnya ya ibune nek karo bojo wani. Lah wong wedok model ngene iki nek dijar-jarke umure dawa, engko duwe anak, anake nakal-nakal. Mulane wong wadon ngene iki mumpung durung monak-manak, dongake mati wae. Nun sewu, ngapunten. Bapak-bapak niki mumpung kepanggih kula nderek pesen. Ngapunten Bapak. Sampeyan umpami kagungan bojo kok cerewet, kedah ngatos-atos Pak. Loh, saestu. Mergo wong wedok cerewet itu ora kena dituturi. Cara agama, wong wadon nuju cerewet niku mboten pareng dituturi Pak. Yen dituturi tambah rusak. Soale wong wedok yen nesu ngomel, ngamuk, cerewet, ngoten niku mboten kenging dituturi. Sak jaduk-jaduke wong lanang ora bakal iso nuturi, walaupun sing lanang kiai. Keplok wong memang kenyataan. Wong wadon cerewet kuwi koyok penyakit gudik. Yen dikukur malah roto, tambah ombo. Wong wadon cerewet, ngomel, ngamuk, nesu, kenging nopo mboten angsal dituturi Pak. Siji, pirengke to? Ora bakal kena. Nomor loro, wong wadon kuwi engko dosane saya gedhe, mergo wong wadon tambah wani. Apa meneh kathek sing lanang ngetokke dalil. Sing wedok kata ngomel cerewet, wong wadon wani karo wong lanang dosane gedhe, ora bakal iso mlebu swarga. Qala Allahu taala fi kitabihil karim. Akhire sing wedok pret. Ana ayat Quran dipret. Ngopo kok nganti ayat Quran dipret? Salahe wong lanang wis ngerti wong wadon ora bakal nampa kok dituki ayat Quran. Salahe wong lanang wis ngerti sing wadon ora bakal nrimo kok diduki hadis, tambah gede dosane. Lah dosa-dosane wong wadon kuwi dadi tanggungane wong lanang.
seneng oleh dalil. Sesuk kapan gegeran, wadah kadak terus kayak wani karo aku dosa gede. Ora apa-apa, dosaku tanggunganmu. Lu pancen ngono, Pak. Lho, berarti ora entuk dituturi, entuk ning aja pas nesu. Yen arep nasihati wong wadon kuwi, aja kok pas wong wadon kuwi nesu. Enteni nek pas nyantai, situasine sudah dingin. Halo? Mangke yen wis lerep, wis adem, kalih ngobrol-ngobrol. Ngoten niku dinasihati. Sing paling ampuh nek karo diparingi duit. Bapak jenengan kedah mangertos wong lanang gadah bojo ngomel, cerewet, etek kok saged sabar, nerima, ridho, kuwi wong lanang untuk ganjaran padha karo ganjarane Nabi Ayub alaihi salam. Enak Pak, ora usah ngenteni dadi nabi sampean. Ya ora mungkin sampean dadi nabi. Cukup gadah bojo cerewet. Wong lanang bendina untuk ganjarane nabi. Alhamdulillah. Nah, terus mana? Wong lanang diomeli bojone. Wadak iso ridho, iso sabar nrimo. Kuwi ganjarane padha karo i'tikaf ten Masjid Nabawi. Ora usah ado-ado tekan Madinah, Pak. Bojomu nek pas ngomel kaya katek jenengan lenggah. Plek. Nawaitul i'tikaf fi Masjidin Nabawi lillahi taala. Kowe jenengan mendel mawon dinteni bateraine telas. Mangke yen bateraine telas mandeg grek jenengan jawab kedik mawon shadaqallahul azim. Beres. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu para jamaah, lah kula jenengan niki rak yodo pengen saged kempal kalih Kanjeng Nabi. Nggih napa nggih? Saged napa mboten? Saged, wong memang rencanane ngoten. Ning syarate yen pengen kempal Kanjeng Nabi kudu nyonto akhlakipun Kanjeng Nabi. Pripun? Wong apik diapiki, wong elek diapiki. Ayo nyaut, wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, kanca apik, kanca elek, sing banter sedulur apik, sedulur elek, bojo apik, bojo elek. Sapa ngomong diracuni? Diapiki. Mulane Bapak Ibu, kula sampeyan urip niki bebas milih. Arep urip ijen dhewean kena, monggo. Arep urip ijen kumpul wong akeh kena, monggo. Sing penting dadi wong apik. Yen slamete urip luweh kepenak urip ijen dhewean. Kersane mboten kakehan dosa. Urip dhewe. Ora usah bojo, ora usah anak, ora usah sedulur, ora usah kanca, ora usah tangga, dhewean meneng engko terus mati-mati dhewe. Lho urip kumpul wong akeh niku yen mboten ngati-ati, padha karo gedhekke dosa. Wong kathah-kathahe dosa niku mergo kumpul wong. Entuk dosane nyolong ya mergo kumpul wong. Soale sing dicolong niku mesti barange. Entuk dosane ngrasani ya mergo kumpul. Mergo sing dirasani ya entuk dosane tukaran ya mergo kumpul. Napa wonten ten mriki wong gelut nang dhewean? Ya kendo baute. Kumpul wong niku Bapak Ibu yen mboten ngati-ati padha karo gedhekke dosa. Nanging panjenengan kok saged sabar kumpul wong akeh, ganjarane ageng sanget. Ngantos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi dawuh, la an sabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanah. Sampeyan iso sabar urip kumpul wong akeh sak jam mawon niku ganjarane ngungkuli ibadahe wong sing urip ijen lawase 40 tahun. Sak jam niku
Yan 2 jam 80 tahun, 3 jam 120 tahun. Niku sing diarani umure sampeyan barokah. Kathah ganjarane senajan umure mboten dawa umpamane. Umur barokah niku mboten kudu dawa. Umur barokah niku umur sing kathah kesaenane, kathah ganjarane. Umur niku kados sawah, Bapak Ibu. Sawah niku ana sing amba luas ning panenane sithik, hasile ora sebiruwa. Niku gambarane wong sing umure dawa, ibadahe sithik, ganjarane sithik. Wonten sawah niku mboten amba, ciyut ning panenane maksimal, hasile kathah. Ana wong umure pendek mboten dawa ning ibadahe kathah, ganjarane kathah. Ibu-ibu, umur niku kados dompet. Dompet sing apik mboten kudu dompet sing dawa. Dompet sing apik niku dompet sing akeh duwite. Nggih napa nggih? Ana dompet niku ndek duwite kathah, kebak ge atos ana mentek-mentek. Najan ndek ning atos. Ana dompet ki dawa 7 meter. Nyampluki wong. Ning ora ana duwite, oleh dawane tok ge lemes modele. Ibu-ibu remen pundi ibu? Endek atos karo dawa nang lemes ngono. Oh nek milih dawa atos ya cagak listrik. Kok lah kula sampean yen kepingin umure barokah, nderek resepipun Kanjeng Nabi. Nderek teorine Kanjeng Nabi. Apik nang wong apik, apik nang wong elek. Wong apik ayo di apiki, wong elek ayo to sayang nyaut. Wong apik ayo di apiki, wong elek ayo di apiki. Ngoten. Sing marake wong apik ora tambah-tambah kathah niku mergo gayane wong Sidoarjo niku mboten purun ngapiki wong elek. Namung purun ngapiki wong apik. Pokoke yen kono apik karo aku ya apik ambek kono. Lah kono ora gelem apik ambek aku dikokon apik. Kok enak. Wonten sing ngoten. Nah, aku ngerti kok wonge rada lemu. Saiki wonge lungguhe metungkruk. Ngoten niku sing marake wong apik suwe tambahe. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya jamaah ingkang kula tresnani, kula hormati rahimakumullah. Kula panjenengan niki iso dadi wong apik, ya iso dadi wong elek. Niku tergantung atine. Yen atine apik ya dadi wong apik. Yen atine elek ya gampang dadi wong elek. Menungso niki kaya botol. Botol niku bahasa Inggrisnya the gendul. Botol niku yen jero kok isine minyak wangi, sak wayah-wayah bocor, ambune enak, mergo jero isine minyak wangi. Botol kok jero isine batang, sak wayah-wayah bocor, ambune ora enak, mergo jero isine batang. Sampeyan aja arep-arep ana batang ambune enak. Wong niku yen atine kok sae, bocor lewat omongan, bocor lewat tumindak, ya sae. Tapi yen jero isi atine kok elek, bocor lewat omongan, bocor lewat perbuatan, ya elek. Wis kedap azan.
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, berarti monggo dandani ati. Kanjeng Nabi diutus niku li utammima makarimal akhlak, nggo nyempurnake akhlak-akhlak sing sae. Lah sumbere akhlak niku ten kene ati. Mula wong yen atine apik gampang dadi wong apik, wong yen atine ala gampang dadi wong ala. Kula sering damel contoh ngeten. Ibu-ibu jenengan misale pas bersin, sing diunekke napa? Alhamdulillah. Niku tondo isine ati jenengan zikir. Mula begitu wahing, alhamdulillah. Tapi kadang-kadang ono wong wahing bersin niku mboten alhamdulillah. Tahu. Wajib. Berarti niku isine ati departemen perbadokan. Jenengan melampah kok sikile kesandung jedet sing diunekke napa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, mergo isine ati zikir. Tapi mboten sedaya tiyang saged ngoten. Kadang ana wong melampah kok kesandung jedet sing metu malah kebun binatang. Kewan-kewan sikil papat metu kabeh. Niku otomatis tiyang niku yen wis apik atine ora kena dielek-elek. Yen wong atine elek mboten saged diapik-apikke. Niki otomatis, Bu. Halo? Ya Allah. Wong yen wis apik niku najan dielek-elek kaya ngopo penompone tetep apik. Kados simbah niku nek kalih wayahe lak apik. Nggih napa nggih? Oh, mbah kok nek kalih putu nggih apik. Ana mbah putri nembe masak ten dapur. Gadah putu nembe belajar ngomong, nggih mlaku tumu-tumu. Terus mbahe di elek-elek. Mbah ya kaya edus. Mbah elek kaya wedhus. Ora bakal kok mbahe nesu terus putune ditapuk parut lambene. Mboten, malah guyu kok. Putune pinter. Iya nak ya, Mbah ayak ya nak ya. Mbah ayak edus. Mergo atine apik. Ana Mbah Kakung gendong putu sik nembe 3 jangkah. Lah kok putune nguyuh, awas. Ora kok putune dibanting ora. Malah guyu, putuku kok pinter ngerti simbahi urung adus. Mbahe didusi ya nak ya, diuyuhi lho dianggep didusi. Tapi yen atine elek, jangankan dielek-elek, difitnah, dijak guyu lho iso nesu. Padahal wonge ngajak guyu tenan ning penompone elek. Apa pencap-pencap lambemu tak untir pisan. Sisipan karo wong lirik iso nesu-nesu ngamuk-ngamuk. Ngopo nglirak-nglirik nantang apa piye? Culek matamu. Padahal sing ngelirik asli wonge kero. Tapi mergo atine wis kadung rusak, dadine ngoten niku. Lah pun Bapak Ibu para jamaah, niki wonten hadise Kanjeng Nabi sing merintah kula jenengan ken apik karo wong 5. Sinten mawon? Setunggal ulama, nomor kalih pemerintah, nomor 3 tangga, nomor sekawan keluarga, nomor gangsal bojo. Manis takhaffal ulama khasirat din. Manis takhaffal umara khasirat dunya. Manis takhaffal jiran khasiral manfaah. Manis takhaffal quraba khasiral mawaddah. Manis takhaffal ahla khasiral dhiqal ma'isyah. Zaman ra ngerti ya wis, pokoke tak waca. Pirengke mangke rak paham. Bapak Ibu, pertama sinten sing kudu kula sampean apiki? Ulama. Sapa wonge mulyake ulama berarti mulyake Gusti Allah, mulyake Rasulullah. Man akramal ulama faqad akramallah wa rasulah. Sapa wonge mulyake para ulama berarti wong mau ya mulyake Gusti Allah, ya mulyake Rasulullah. Ulama niki kudu dimulyake. Kenging napa kok ngoten? Sebab kula sampeyan iso kenal Gusti Allah, kenal Kanjeng Nabi
nggih saking ulama. Nggih napa nggih? Kula sampeyan iso Islam, iso iman, ngerti hukum-hukum, saged ngelampahi ibadah niku nggih saking para ulama. Ayo coba diangen-angen dawuhe Kanjeng Nabi, shollu kama raaitumuni usolli. Salato sira kabeh kaya dene sira kabeh ningali ingsun nglakoni salat. Niki yen diartekke napa wontene, ora ana wong sing iso nglakoni salat kejaba wong sing tau ningali Kanjeng Nabi nglakoni salat. Padahal wong Sidoharjo tidak pernah memetuki Kanjeng Nabi, tidak pernah mengonangi itu loh. Jenengan kan boten nate manggihi Kanjeng Nabi, jenengan rak boten nate ningali Kanjeng Nabi nglakoni salat. Ya asline wong Sidoharjo ya ora ono sing iso nglakoni salat. Wong boten nate ningali Kanjeng Nabi nglakoni salat, ning nyatane wong Sidoharjo kok ya do salat kabeh. Nun sewu dijawab. Ten kene Sidoharjo mriki salat maghrib kabare pripun? Nggih tasik 3 rakaat. Lho jenengan salat maghrib kok 3 rakaat niku manut sinten? Manut Al-Qur'an. Kapan? Ten kene surat nopo? Ayat piro? Sing nerangke salat maghrib niku 3 rakaat. Boten wonten. Manut Kanjeng Nabi, kapan ketemu sampean karo Kanjeng Nabi? Tapi nyatane wong Sidoharjo salate maghrib ya 3 rakaat kabeh. Terus yen salat asar kabare pripun akhir-akhir niki? Nggih tasik 1 rakaat. Sampeyan salat asar 1 rakaat manut sinten? Manut Quran. Juz pinten sing bahas salat asar 4 rakaat? Mboten wonten. Tangletke kiai-kiai sing alim-alim. Mboten wonten ayat Quran sing nerangke salat asar 4 rakaat. Manut Kanjeng Nabi, kapan sampean ketemu Kanjeng Nabi? Tapi nyatane salate kaya 4 rakaat kabeh. Nek zuhur, asar, isya, lek subuh kok ya 2 rakaat, lek maghrib kok ya 3 rakaat. Manut sinten? Asline nggih manut Kanjeng Nabi. Tapi wonten sing ngeterke ilmune Kanjeng Nabi dateng Sidoharjo. Kanjeng Nabi niku ten gene Mekah, ten gene Madinah. Lah ilmune kok ngantos Sidoharjo mriki wonten sing ngeterke. Sinten sing ngeterke? Para ulama. Nggih napa nggih? Mulane ilmu ki umpama banyu, Gusti Allah niku sumbere. Kanjeng Nabi mesine pompa air. Lah para ulama niku pralone. Pralone ketoke glimbang-glimbung, kerja niku ngeter-ngeter ke banyu. Mula sapa wonge ngremehke pralon-pralon, alamat ora bakal keduman banyu, ora bakal entuk banyu. Kanjeng Nabi ten Mekah, ten Madinah, le ilmune kok tekan Sidoharjo ana pralon-pralon sing ngeterke ilmune Kanjeng Nabi. Sinten? Para ulama. Sinten? Guru-guru ngaji. Halo? Mula yen kepingin agama Islam tetap syiar, agama Islam semakin ngerumbaka, semakin berkembang, yen kepingin anak putumu kenal agama, akhlake apik, tolong guru-guru ngaji niku diseneng-senengke. Guru-guru ngaji niku dimulyak-mulyake. Engko alamat anak putumu bakal kenal agama, akhlake sae. Halo? Halo? Ya Allah, ra nyaut ketok eyok. Yen guru-guru ngaji kae ora di seneng-senengke, guru ngaji ora diberatekke, alamat agama bakal cures terus suwe-suwe ilang. Mboten percados, bangunan gedung madrasah sak gede-gedene, bangunan masjid sak gede-gedene, tapi guru-guru ngaji ora dirumat. Sepi-sepi. Wong sing ngramekke masjid niku ya didikane guru-guru ngaji kok. Nggih napa nggih? Lah sakniki kathah masjid do sepi Bapak Ibu nun sewu. Akhir-akhir niki kathah masjid-masjid padha sepi. Tegese jamaahe kadang masjidnya gede banget, jamaah sak baris niku lho mboten kebak. Akhirnya masjidnya do lobok. Padahal apa nek lobok ya ora kepenak.
penak sing ngepres ngono kuwi. Sakjane timbang jamaah mboten kathah ming sak baris bangun masjid ora usah gede-gede entek-enteki duit. Ya wis gawe dawa jelanti rak wis. Wis pesen kula ngene. Ana wong iso ngaji tur purun mulang ngaji. Ayo do dirumat, ayo diramut, diseneng-senengke, dibungah-bungahke. Ngono. Ana wong iso ngaji ning ora gelem mulang. Jarke wae, aja dirumat. Engko ora mati-mati dhewe. Iso ngaji kok ora gelem mulang. Ana wong ra iso ngaji ning kok pengen mulang wae gayane, aja dirumat. Bingungke wong akeh niku mangke. Halo? Jenengan paham maksud kula napa mboten? Ayo kula sampeyan yen purun mulyake ulama, insyaallah kula sampeyan bakal pikantuk berkah. Minimal anak putune niku mangke sae-sae. Kok mboten purun mulyake ulama niku, wong kula jenengan ngerti agama, iso ibadah niku nggih teko ulama kok nggih napa nggih? Sampeyan iso maca Quran lancar rumangsamu iso-isomu dhewe. Sampeyan iso salat rumangsamu iso-isomu dhewe. Begitu lahir perocot langsung salat, tangi cerekal Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-gulik endut-endut gobek-gobek. Cerekal maneh Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-gulik endut-endut gobek-gobek. Niku sedaya jasane para kiai, para bunyai. Saiki sampeyan maca Qur'ane lancar. Biyen kawitane belajar ngapalke alif ba ta sa jim ha kha dandang rusak dal dal ro za sin sin sodot ngono kuwi. Alif fathah alif kasra i alif dhamma u a i u ba fathah ba ba kasra bi ba dhamma bu ta fathah ta ta kasra ti ta dhamma tu mem fathah ma ta fathah ta mem dhamma mu natamu dhewe. Alif ya sukun fathah ai lam fa sukun fathah love ya dhamma you. Love you too. Ngono teko sapa yen mboten teko ulama. Pun niku setunggal. Lho akhir-akhir niki para ulama, para kiai ngapunten-ngapunten ora pati dimulyake. Guru-guru ngaji ki ora dirumat ning dituturi wae. Ora dibayari, dituturi ya. Sing sabar Pak Ustadz, bocah-bocah kene iki nakal-nakal. Nggih. Sabar Pak Ustadz, mulang bocah cilik-cilik. Nggih, ning ora dibayari. Mulane guru-guru ngaji ki ya kuru-kuru ngono awake. Nganti kupluke do lobok. Saking kurune sak sirah-sirahe nderek kuru ngoten. Melas-melas ngono. Ayo dimulyak-mulyake yen kepingin agama Islam tetap jaya. Anak putumu kenal agama, iso ibadah, tata kramane sae. Mergo akhir-akhir niki namanya adab, etika, sopan santun, tata krama mulai luntur, Pak. Terutama di kalangan generasi muda dan anak-anak. Dan memang yang dirusak itu generasi muda dan anak-anak. Sing sepuh dijarke, wong sing sepuh sekedap meleh nggih. Makanya masjid niku saiki isine ya wong sing wis mambu-mambu kuburan ngoten niku. Leres mboten? Cobi nek mboten percados salat subuh jamaah ten masjid, mangke mados remaja dan anak-anak, ora bakal ono. Ora enek. Masjid subuh ki isine ya wong remek-remek niku. Wong watuk, wong pilek, wong mengi. Mula nek subuh kae masjid ya ambune ya balsem, cap kapak. Minyak angin, minyak kayu putih ngono ku. Halo? Wes, nomor kalih pemerintah. Pemerintah apik, ayo diapiki. Pemerintah elek, ayo di ngono kok sampean. Ayo dijawab sayang. Pemerintah apik, ayo di pemerintah elek, ayo diapiki. Ngeten maksudnya nggih. Ana pemerintah kok programnya apik, berpihak kepada masyarakat, ayo diapiki.
supaya programnya tambah lancar, mangke manfaatnya kangge masyarakat. Pemerintah kok kirang apik, ayo diapii. Carane pripun? Dielengke. Neng nek ngelengke ora kudu wong akeh gerudu-gerudu karo nggawa pentungan. Niku mboten ngelengke niku ngisin-ngisinke. Lek ngelengke niku nggih beberapa orang saja, tokoh-tokohe duduk bersama musyawarah pripun enake, pripun saene, ngoten. Dene wis dituturi, dielengke kok ora kenek, baru kok didemo. Didongake, pasrahke dateng Gusti Allah, mangke kersane didandani Gusti Allah. Mulane wong cilik kula jenengan ki ndonga kae lho, wa da'watul fuqara. Dongane wong cilik-cilik kaya kula jenengan pasrahke Gusti Allah, mangke didandani Gusti Allah. Rungokke to sayang. Wong biyen ki ana pemerintah zalim, rajane pemimpinnya jenenge Fir'aun, zalime ra karuan, ribuan bayi laki-laki dibunuh tanpa dosa. Saking zalime, kejam, zalim, semena-mena. Lho ngoten niku Gusti Allah ngutus Nabi Musa kalih Nabi Harun ken nuturi Raja Fir'aun alun-alun ken sing alus. Nanti pesene Gusti Allah, wa qula lahu qaulal layyina, ngomong sing halus, mboten angsal kasar, nggak boleh pakai kekerasan kecuali kepeksa. Halo, paham porang ini? Saman kadang-kadang dikandani, pokoknya ora kena tuturi, pasrahke Gusti Allah, kersane didandani Gusti Allah, kersane digarap Gusti Allah. Saman kadang bantah, ngenteni garapane Gusti Allah ya kesuwen. Gusti Allah iki garapane akeh. Ora digarap-garap engko. Gusti Allah ya ora gelem satset. Gusti Allah niku ketoke ora satset, tapi ngayahi sembarang kalir. Pancen Gusti Allah niku garapane halus. Allah itu maha indah, suka dengan keindahan. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Ngono Bu, garapane Allah niku alus, saking aluse kadang nganti mboten krasa, mboten ketara. Cobi kula tanglet mang jawab. Wit niku asale cilik dadi gedhe. Nggih napa nggih? Sing gedhekke wit niku sinten? Gusti Allah. Gusti Allah saged mawon kok gedhekke wit mulai ditandur cilik wit langsung gede. Saged Gusti Allah ngoten niku. Ning Allah mboten remen. Gayane Gusti Allah nggih ngoten niku, lek gedhekke wit niku alus, saking aluse sampai ora ketara. Jenengan ngertos wit niku modote jam pinten? Nate ngertos mboten? Lho, tapi kan modot. Tambah gede, tambah gede, tambah gede. Nggih ngoten niku garapane Gusti Allah. Alus. Bu. Anak-anak jenengan niku asale lak bayi cilik, nggih napa mboten? Lah terus iso semono gedene. Niku sing gedhekke sinten? Gusti Allah. Saged mawon Gusti Allah gedhekke anak langsung niku saged. Begitu lahir, cower langsung gede. Saged. Neng Allah mboten purun ngoten niku. Gayane Gusti Allah nggih ngoten niku. Alus ngoten. Sampai bocah niku modote ya apa mboten ngerti to sampean. Ngerti-ngerti katoke sesek. Ngerti-ngerti kaose ora sedeng. Bu, mosok sampean kepingin to Bu gadah bayi nang langsung gede. Umur seminggu gedene sepadha bapake. Tambah bingung sampean. Kayak repot lek gendong piye, bayi seminggu kok gedene sepadha bapake. Apa maneh gek metu brengose. Malah ora wani ngemiki sampean. Mahle apa iki? Keri kabeh. Konangan bapakmu nesu nggo bapakmu. Bu. Sampean nek pas hamil, bahasa Inggrisnya the meteng. Asale wetenge sampean rak cilik to.
Lak telepes to nggih. Lah kok moro-moro iso mlentu semono gedene kuwi sing gedhekke wetengmu sapa? Kok iso bapake? Nggih Pak, jenengan Pak sing gedhekke. Cobi praktek sakniki Pak. Pripun carane gedhekke? Sing gedhekke ya Gusti Allah. Gusti Allah saged mawon gedhekke weteng jenengan pas nalika hamil nika. Begitu hamil langsung nyut gede. Saged. Ning Allah mboten remen ngoten niku. Wong Allah ku garapane alus. Nganti wong wadon bobot kae mboten ngertos kok. Mundhake gedhe weteng kuwi ya apa mboten ngertos. Ngerti-ngerti kok krasa tambah degek, tambah degek, tambah degek. Mangke nek panjenengan pasrahke Gusti Allah niku Bapak Ibu digarap kalih Gusti Allah nggih mboten langsung halus. Mangke pemerintah sing kurang genah kurang sae niku didandani tambah apik tambah apik tambah apik tambah apik pelan-pelan garapane Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham nggih? Heeh wis. Nomor yen kepengin suwe gampang. Omahe sampean ngendi? Engko aku tak mampir, tak nginep ning kono, tak critani tekan subuh. Piye? Kok kuwi arep pindah kok ya. Ngopo kula sampean kok kudu apik karo pemerintah? Ngene sayang, rungokne. Pemerintah kuwi pemimpin, kula sampean ki rakyat sing dipimpin. Cara hubungan kekeluargaan ngono, pernae luweh tuwa pemerintah. Kula sampean niki nom, pemerintah tuwa, ngono lho. Lah wong nom nanggone sing luweh tuwa kedah ngangge tata krama. Ngeten lho. Bapak kalih anak niku padha wonge. Tapi pernae luweh tuwa bapake. Anak nom, mula anak yen matur karo bapak kedah ngangge tata krama. Bapak ngomongi anak biasa. Ngono lho. Misale ana anak wis meh maghrib kok dereng adus. Bapake leh nuturi ya biasa. Le, wis arep maghrib nang adus. Ayo nang adus. Wis gedhe ngono adus dhewe. Lho dikongkon adus kok mumet wae. Adus. Tak saduk bokongmu. Ayo, adus ora? Ayo, adus. Lho, mumet ae. Adus. Sabunan lho ya, awas ora sikatan. Adus. Ora adus saduk bokongmu. Pantes. Tapi nek bapake sing durung adus, anake ra entuk ngomong ngono kuwi. Engko nang bapake meh maghrib durung adus terus anake ngomong, "Bapak, wis arep maghrib nang adus." Bulet ae dikongkon adus, ayo tak saduk bokongmu. Adus dhewe wis tuwek ngono. Kosokan ku nang ra kosokan. Iki jenenge anak sing ora duwe tata krama. Anak nek kepingin bapake adus leh matur kedah sing sae. Bapak, sampun badhe maghrib menawi ngersakaken siram. Monggo Bapak, napa Bapak ngersakaken mawi toya anget? Kula siapake. Ngono. Bapake kersa adus, alhamdulillah. Dene bapake ora kersa adus, yo jarke wae ora apa-apa, dongake. Aja dijenduli ndase. Iki lho gerang ora gelem adus. Wong tuwek capobong. Paham? Wong lanang karo wong wadon iki padha wonge. Tapi nek wis nikah dadi bojo, pernae luweh tuwa wong lho ora jawab. Nek wis nikah dadi bojo, pernae luweh tuwa wong lanang. Mulane wong lanang lek nimbali sing wedok, Dik. Wong wadon nek nimbali sing lanang, Mas. Kuwi cara adab. Ngoten Bu nggih. Aja ngetutke umur. Najan misale sing wadon umure luwih tuwa timbang sing lanang. Sing lanang 30 tahun, sing wadon umure 40 tahun. Iki sing lanang nek nimbali sing wadon ya Dik.
aja yu aja maneh yu njaluk meneh yu kurangen aku yu ana sing wedok wis le mudhun ora mudhun tak oncitke iki jenenge wong wadon ora duwe tata krama malah wong wadon ki nek ngendikan karo kakunge kudu basa. Temriki wonten wong wadon sing ngendikan karo kakunge mboten basa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Basa Bu. Kok mboten basa niku pripun? Oh, kadang wong wadon diomongi ngene. Alah, wong lanang kaya ngono dapurane dibasani. Malah marake gedhe ndase. Duwe bojo gedhe ndase wae kok bingung ra apa-apa gedhe ndase ya wis. Gedhe ndase rak kawitane, jarke engko suwe-suwe lak liyane katut gedhe. Kenaan wong lanang ngono dibosoni, kenaan. Lho, wong wadon kok ngomonge basa karo sing lanang, niku sing enak mboten wong lanang. Sing wadon sing enak. Soale napa? Wong lanang ki nek dibosoni rumangsa dihormati, sayange tambah nemen nggih Pak nggih. Krungu kupingmu. Ora percaya mang praktekne. Kok wangsul keng mriki tekan ngomah gek ndang langsung. Pak, ngersakaken unjukan menapa? Kopi napa teh kula damelake. Insyaallah bojomu langsung dungaren. Ngimpi apa? Lah ora melu urun rewel. Wes nomor 3 saiki, nomor 3. Tangga manis takhafal jiran khasiral manfaah. Sapa wonge ngremehke tangga bakal ngerusak kemanfaatane tangga. Ibu bapak ingkang dipun mulyakaken, kita ini makhluk sosial, hidup bertetangga, hidup bermasyarakat. Betul? Malah uripe sampeyan niku kadang-kadang luweh jejer tangga tinimbang jejer sedulur. Nggih napa nggih? Ayo cobi to diangen-angen. Ana apa-apa niku kadang-kadang sedulur dereng ngertos, sing ngertos rumiyin sinten? Tangga. Apa maneh dulur sing adoh kae, urung ngerti, sing ngerti dhisik tangga. Ana wong kemalingan niku sing nulungi dhisik ya. Ana wong sakit sing nuweni dhisik ya. Ana wong gadah damel nika duka nyunatke, duka mantu nika sing bantu-bantu nika ya tangga. Saestu nggih niku saestu. Mulane tandane wong iman niku sae hubungane kalih tangga. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Jenengan pengen ngertos wong niku imane kuat apa ora, tingali hubungane kalih tangga. Yen kalih tangga-tanggane kok hubungane sae, alamat imane kuat. Yen kalih tangga-tanggane hubungane kok awon mboten sae, alamat imane tipis. Mula kula dipesen kalih guru-guru kula sing apik karo tangga, terutama tanggamu sing ora duwe, tanggamu sing melarat apik ana. Wonten napa? Mergo tangga melarat niku biasane luwih entengan. Asli, tangga sugih iki asline rapate ana manfaate kok. Yakin sing do keploki melarat kuwi. Lho, lek dipikir-pikir estu kok. Estu tangga sugih iki mung menang gayane tok. Kadang-kadang wong sugih malah ngruweti tatanan masyarakat. Ngruweti pripun? Ora dihormati, ora dimulyakno, nesu-nesu. Ndekne rumangsa stratanya lebih tinggi, derajatnya lebih tinggi, ning arep dihormati, ora ana manfaate. Karoan nek gede manfaate, misale ana lingkungan mriku tiang boten gadah sakit terus opnam ten rumah sakit, biaya rumah sakit dia yang nanggung. Ngono kuwi wong sugih pantes dihormati. Kayak ana gedung-gedung madrasah, gedung-gedung TPQ kok rusak, nggak layak kae, terus piyambake sing bangun, guru-gurune piyambake sing bayari. Ngono kuwi wong sugih sing layak dihormati. Fakir miskin sing ana nang lingkungane
dibantu, yatim-yatim yang ada di lingkungannya dia semua yang nanggung biaya hidupnya, nanggung sekolahnya, nanggung biaya pendidikannya. Wong sugih ngono kuwi sing patut dihormati, layak dihormati. Tapi jarang wong sugih sing ngoten niku. Sing akeh ya mbedeg. Malah kadang-kadang lek ono masjid dibangun, TPK dibangun, madrasah dibangun, ndekne meng melu rapat tok usal-usul ora nyumbang. Ya kaya pengajian ngene iki aku yakin iki urunane wong ra duwe, urunane wong miskin-miskin. Asli. Ngono gayane sing sugih kae nek wayah ramah tamah melu barengi mangan kiyaine. Padahal ya ora melu nyumbang. Wong sugih ngono ku rak yo ngruweti tatanan masyarakat to. Ngruweti tatanan masyarakat. Lho kadang-kadang ge tanggane sing melarat iki utang dhuwit e ya diwenehi ning nganaki. Sing keplok-keploke ketoke korban kuwi. Lah wong sugih nek model ngono kuwi dongake ae muga-muga ge ndang mari kok mati. Nek diangen-angen manfaatnya gede wong melarat. Coba lek enten tiang sakit ngoten nika sing niliki dhisik, jang jenguk duluan niku tanggane sing sugih napa sing melarat? Sing melarat. Sing sugih iki yo mbideg niku. Paling banter meng tekok paling banter. Piye? Wis penak apa urung? Lah ya ngono kok ora ndang dibudalke rumah sakit. Wong penyakit wis kaya ngono kok ora ndang dibudalke nang rumah sakit. Ora gelem bandani mengilok-ngilokne. Wonten mboten wong sugih sing ngoten niku? Wonge teko. Manggone ngisor apa ning panggung? Sing endi wonge iki? Yang jenguk duluan sing niliki dhisik mesti tanggane sing melarat. Nggih napa nggih? Wong melarat entengan krungu tanggane sakit langsung mara niliki. Najan ora gawake apa-apa malah ngentekke jajan. Lha cobi yen wonten kematian ngoten nika sing purun bantu ngedhukke kuburan, gaweke kuburan, ngedhuk kuburan, kae tanggane sing sugih napa sing melarat? Sing melarat perengkosan peten dengan gambul lemah keringet drodosan. Sing melarat kae sing ngedhukke kuburan. Wong sugih kadang nggih melu mara kuburan, ning ora gelem ngedhuk ming tekak-tekok kae. Piye wis jero apa urung e? Jero apa urung gayane ngurusi ning malah nggubuhi kae. Cepet ya mendung iki engko selak udan. Sing ngisor perengkosan gek dilokke ngono. Mudhun tak uruki no kene. Mula wong sugih kok ora gelem apik karo wong melarat titenono. Wong melarat iso ngancam. Jarke wae. Sugih sithik sombong, sok nek mati aja ana sing gelem ngedhukke kuburan. Wayah ndekne mati tenan ya sepi kok. Katik biasane persatuan melarat iki kuat. Ndekne mati tenan ya sepi. Sing mikul mayite dogah ora ana sing gelem. Tangga-tanggane ora ana gelem mikul mayite. Akhire meng anake karo mantune tok sing mikul mayite. Wong loro tok niku gilur-gulir. Bareng lewat dalan tekoki tanggane. Arep digo nyandi, Dik? Kuburan, Le. Ya ndang cepet mumpung urung mambu. Bareng tekan kuburan dijeretke. Jarine Kang Mas, Dik, kedhuke cetek-cetek wae. Aku kesel. Iya, Mas. Sing penting kependem ayo wis. Dikedhuke cetek-cetek. Langsung diuruki, bareng arep ditalkin kupinge jeh ketok. Jare sing tuwa goleke linet Dik nggo neplok kuping.
Mulane wong sepuh nika rek nuturi rak ngeten. Nak, sak kuat-kuate pager tembok nak, ijeh luweh kuat pager mangkok. Ternyata betul pager mangkok kuwi luweh kuat tinimbang pager tembok. Ibu-ibu sing salah paham, engko tekan omah mangkoke ditoto nang ngarepe omah. Jejer. Ngapa Mbak kok numpuk-numpuk mangkok? Nggo pager. Jarene Abah Hanzah kae pager mangkok kuat. Pager mangkok ki maksude sampean lek nggadah daharan enak, tanggane diteri, tanggane diwenehi niku tegese pager mangkok. Ngono lho, Bu. Omah sampean sederhana, biasa, mboten wonten pagere. Omahe ya cilik, sederhana, mboten wonten pagere, ning sampean kalih tangga apik, sampean kalih tangga loman. Kuat omahe sampean. Kuat. Ana wong jahat maling arep mlebu omahe sampean. Tangga-tangga ya do. Ayo teruske. Antemi wae iku tanggaku apik wonge. Kok umpama bengi-bengi ana maling, sampean bengok sepisan wae. Maling, tolong. Tangga-tangga gemberuduk do nulungi. Mergo ngerti sumbere teko omah sampean. Sampean apik karo tangga, lomo karo tangga. Malinge ya wedi, melayu sipat kuping tir nganti kupinge kaya kipas wir. Sebalike omahmu apik, pagere rapet, tembok kuat, rapet dhuwur. Dhuwure pager isek dikei kawat berduri, dincep-cepi pecahan kaca, pasangi setrum. Ning sampean karo tangga kok elek, gek sampean karo tangga cetil. Ora kuat omahmu. Ana maling mlebu omahmu bengok ping 100. Maling, tolong. Tangga malah do mesem guyu dhewe-dhewe. Bangka ya bene. Rasake kowe. Maling, tolong. Jarine tangga, lho, ditekek gulune. Maling, tolong. Mesti diseret. Tolong, maling. Lho, arep mati. Ora ana sing kudu nulungi. Ana tangga metu siji ora nulungi, malah metuki malinge. Ya resiki ae, Dik, Dik. Wis to nek omahe wong kuwi aman, Dik. Menawa alatmu kurang, nang nggonku enek. Butuh linggis apa butuh tampar? Lah wis. Ayo melok aku. Ayo melok aku. Aku tuh ngerti kalau kamu sayang banget sama aku. Kasih. Sebenarnya tadi ngapunten. Sempat pesimis. Aku keceramah wis suwe, paling wong-wong wis do bosen karo aku. Paling jamaah ya ora akeh. Tak pikir gitu. Sempat pesimis. Jadi aku sempat khawatir kamu tuh berpaling ke lain hati. Kan sekarang banyak bermunculan penceramah baru. Gak nyangka kalau ternyata jamaahnya sebanyak ini kamu masih tetap setia sama aku. Aku kalau tahu kayak gini tuh makin sayang aku sama kamu. Makasih semuanya, I love you. Sing tuwek ra usah meluntir tanganmu. Tuwek melang ngene. Yo ngono lho. Lho sampean ki ngono. Alhamdulillah kula saged ngeten niki nggih mergo jenengan. Ngoten no. Lho kula niki termasuk wong lawas tapi alhamdulillah awet. Lho iya kok awet dan aku masih tetap FYP. Itu juga karena kamu sayang. Ngono lho. Ingeten niki sedaya nggih. Pitulunge Gusti Allah. Ngoten lho, Bu. Kadang ana wong penceramah viral, tapi mboten suwe, sediluk wis mboten suwe. Aku kan suwe. Itu juga karena kamu kok sayang. Kados beliau Bu Hajah Muthaharah.
Wah iki mulai kula tesih alit idola kula. Loh, kula niku kasete beliau dulu ikut Nasidaria mulai volume pertama sampai volume ke berapa. Gadah aku. Gadah kula. Seneng aku mbiyen. Ya sampai saiki ya seneng. Lagu-lagu qasidah isine kan nasihat-nasihat. Sampai saniki alhamdulillah ya Allah ya tetap ayu. Masya Allah, alhamdulillah suaranya juga ya Allah nggak berubah. Loh kadang-kadang wong niku nek pun saya sepuh suwantene kan pun mulai berkurang. Beliau Masya Allah luar biasa. Tepuk tangan untuk beliau. Ya niki duwe ingon-ingon model ngeten niki. Ya Allah ge pun dugi luar negeri tekan Hongkong tekan pundi-pundi Elsida dilawan. Moga-moga beliau panjang umur, sehat walafiat. Ya Allah, seneng, seneng. Nyanyi bukan hanya menghibur, tapi memberi nasihat. Ngono lho. Saiki mboten kok. Penyanyi sing disenengi niku sing bokonge piye ngono. Ya Allah. Ngoten-ngoten kok gek pakaiane ya Allah. Melefet ngafret mentek ngono lho. Bu kula niku lek ketok pakaian model ngono ku yo seneng. Yo cuma yo terkendala status ngene. Ya Allah ya kan. Wes nomor 4. Ya, waula. Ulama, pemerintah, tonggo, nomor sekawan keluarga. Namine silatur. Ayo to sayang, namine silatur rahim. Nyambung sana. Dawuh Gusti Allah ngene, sambung sana, sambung karo aku. Putus sana, putus karo aku. Ana wong kok sambung karo sedulur, sambung karo keluarga, berarti sambung hubungannya karo Gusti Allah. Lah nek sambung karo Gusti Allah, Allah sing gadah jagat, Allah sing ngatur kehidupan, mesti kepenak, mesti mulya. Lah nek putus karo Allah, mergo putus anak mau, putus karo Allah, pikirke, wong kok putus karo Gusti Allah, putus karo sing ngatur kehidupan, putus karo sing duwe jagat, mesti sengsara, mesti lara uripe. Wong niku nek wis putus karo Allah, ibadah kaya ngopo ora bakal tekan Gusti Allah, mergo sambungane putus, sambungane pedhot. Ngeten nih, swara kula saged sampai mriko, jamaah sing tebih ngantos tekan Jawi mriko. Masya Allah niki wau kula lewat mobil nganti mboten saged perkara jamaah. Ya Allah, apa I love you. Wong edan-edan kae kono kae. Ya maksudnya ora apa-apa to wong edan ngefan saking senenge kok. Lho swara kula iso tekan kono, mergo kula ngangge mic niki lho wonten kabele. Gek umpama kok kabele putus, pedhot, swara kula saged dipireng dugi mriko-mriko mboten? Ya mboten teko, soalnya pedhot. Mula wong nek putus keluarga, putus karo Gusti Allah, mbok ibadah kaya ngapa ora bakal tekan. Ora bakal tekan. Poso rameng Ramadan tok kabeh poso sunah dilakoni. Tarwiyah, Arafah, Tasu'a, Asyura, Ayyamul Bid, buak kabeh ora ana sing ketrima. Senin Kemis dilakoni, saben dina Senin piyambake nyenen, saben dina Kemis piyambake gua kabeh ora ana sing ketrima. Ayo nek salat Masya Allah usolli usolli sol usol fardol. Gek takbir ngangkat tangan sendakep nganti melungker kayak saking khusyuke. Allahu akbar. Kabirul hamd ini wujud walat ora bakal keterima mergo sambungane putus. Wiridan top nanti gawanane tasbih dawa ngelewer diputer terus
sulastri wer Sumiati wer sunarse wer sumarmi wer sulika wer supia. Oh pedhot tok diterusne, ora bakal tekan mergo sambungane putus. Mulane wong sepuh mbiyen, nak amis basina iku iku dulur-dulurmu dhewe. Najan dulur elek wajib disambung diapiki. Beda prinsip boleh, tapi hubungan kekeluargaan tetap kudu sambung. Allahumma sholli ala Muhammad. Sama umpama nggak ada dulur kok elek karo sampean, ora usah kaget. Ya kudu nrimo, mergo sedulur keluarga wi paketan teko Gusti Allah. Kita nggak bisa pesen. Kita punya saudara siapa, kita terlahir dari orang tua siapa, mboten saged pesen. Sedaya wis disetting karo Gusti Allah. Iku wis paket teko Gusti Allah. Sampean mboten saged milih sedulur. Umpama sampean saged milih, paling-paling sampean milih dadi sedulur kula. Lho, kula umpama saged, aku yang milih dadi sedulure presiden. Umpama saged. Ora penak to dadi sedulure presiden, dadi keluargane presiden. Kepengin dadi pejabat apa iso. Kepengin apa iso. Umpama saged milih, tapi kita kan nggak bisa milih. Nggih napa nggih? Lho, wis paket. Aku sakjane yo pengen apik karo sedulur, ning sedulurku ora kena dijak apik. Sedulurku senengane ganggu aku wae. Sampeyan yen diganggu sedulur ora usah kaget. Sing ganggu para nabi kae sapa? Sing akeh yo sedulure dhewe. Aja kaget sampean. Bu, sampean rak ngerti ceritane to? Sing buang Nabi Yusuf ten gene alas ngantos Nabi Yusuf dicemplungke sumur, kae sapa kae? Sedulur-sedulure dhewe. Lho sing ganggu perjuangane Kanjeng Nabi niku ya sederek-sedereke, paman-pamane. Halo? Terus ke mboten niki? Dadi umpama sampean kok berjuang terus diganggu karo sedulur, mboten usah gumun, mboten usah kaget. Ya wis ngono kuwi kawit mbiyen. Umpama sedulurmu kuwi duwe gawe, ya panggah mara sampean. Ngono lho. Lah giliran sampean duwe gawe sedulurmu ora mara. Ana tangga, Mbak, sampean duwe gawe kaya ngene, mbake sampean, Mbak Yune sampean kok ora tekan kene. Ya paling ana uzur, nek wonge asline ambek aku ya apik. Wong nek enek apa-apa aku ya diwenehi. Paring iki wonge mbok sakit, mbok ana uzur apa. Ngono. Aja kok malah sampean duwe gawe kaya ngene, Mbak Yune sampean kok ora tekan kene. Pancene Mbak Yu kuwi dudu wong. Watu kuwi. Aku wis ora karuan le apik kono ora tau apik karo aku. Watu kae. Lho sampean kok kandha wong nek sampean Mbak Yune sampean watu, berarti sampean adine. Paham mboten? Wis paham kok. Lho ibadahmu apik kaya ngapa yen karo sedulur kok ala, karo keluarga ala, ora bakal ketrima. Yamkutullah qati'ar rahim walau mata jawfal ka'bati sajidan. Wono wonge matine tepak sujud nang jerone Ka'bah ning karo sedulure elek dilaknati Gusti Allah. Masya Allah. Pun niku pesen kula sing apik karo sedulur nggih. Wong gara-gara kadang-kadang meng gara-gara beda pilihan kepala desa. Calone kepala desa ki ora padha, ngono kuwi iso ora rukun kok. Wonten napa mboten? Wonge ya teko. Aku ngerti. Ngerti aku. Wonge saiki ngingeti aku. Lho. Kuwi wonge lho, wonge guyu wonge. Ya Allah. Terakhir. Kok lho? Terakhir kok lho jam sakmene. Bu, Masya Allah.
Kula niku sedinten sekawan lho Bu, ngeten niki jenengan. Sakniki mantun ngeten terus mangke dalu tesih kalih. Wingi nggih ngoten, benjing tesih melih, dereng wangsul. Cobi to. Sapa ngomong entuke akeh entuke akeh. La haula wala quwata illa billah. Sampeyan ora mikir kesele, ora mikir kesele. Ayo munggah genten ana. Rumangsamu. Terakhir bojo kudu diapiki, bojo apik ayo diapiki, bojo elek ayo di kok diguwak iki lho. Bojo apik ayo di apiki, bojo elek ayo di apiki. Bojo apik diapiki yo supaya tambah apike. Bojo apik iki urung diapiki wae wis apik, apa maneh diapiki tambah. Bojo elek ayo diapiki nggih, aja nganti dieleki. Mergo bojo elek iki durung dieleki wae lho wis elek. Apa meneh kok dieleki mesti tambah ora nurokke wong. Ayo diapiki, diapiki mawon, diapiki mawon, diapiki mawon. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, sampeyan nek kepingin rezekine lancar, ekonomine meningkat, sing rukun karo bojo. Bu, estu niku ana wong usahane lancar, rezekine yo bagus, tapi karo bojo gegeran. Ngono ku biasane terus seret. Tenan, ibu-ibu ngapunten, sama nek kepingin blonjone tambah kathah, sama nek kepingin kebutuhane kecukupan, duwite kathah, rezekine lancar, sing rukun karo bojo. Nggih Bu nggih? Nah, sampean kula aturi rahasiane wong lanang. Pirengke Bu, sampean wajib percaya. Soale kula niki wis suwe dadi wong lanang. Ngene Bu. Bu, wong lanang niku iso akas, iso cerdas, tergantung sing wadon. Kalau istrinya nyenengke ati, wong wadon ki yen nyenengke ati, wong wadon gemati nyenengke ati, wong lanang yo akas, yo cerdas. Tapi nek sing wadon ora manut, gek nganyelke, wong lanang yo dadi oon dadak. Asli niku. Tapi sing wedok kok gati gek sabar nriman nyenengke ati. Wong lanang iso cerdas, iso akas. Mulane ana wong lanang kerjoi semangat. Mulai isuk tekan sore ben dina ora ono kesele mboten saya. Nanti kanca-kancane kaget. Mas, sampean kerja kaya ngono ora kesel apa piye, Mas? Ora, aku ngene iki engko tekan omah ketemu bojoku sehat. Pancene ana wong wedok mengandung vitamin iki ana. Asli nu mengandung vitamin. Jadi wong lanang ning njaba kerja saya, mulih tekan omah petuk bojone langsung sehat. Langsung sehat. Wakas, mergo oleh vitamin. Tapi ana wong wadon mengandung formalin iki ana. Wong lanang ning njaba sehat, mulih tekan omah petuk bojone langsung kembung. Preksake doktere bingung, iki lara apa digoleki kok ora ana penyakite. Tibake sawanen karo sing wedok. Mergo sing wedok wis ngono kuwi modele. Wong lanang lagi teko tepak sampeyan teko, beneran sampeyan teko. Iki blonjone wis entek. Lho wingi lak bar takei duit, kapan sampean menehi duit? Wis ket winginane ya wis entek. Saiki sembarang barang kuwi larang. Ora percaya sampean kok sing blonjo nang ngene pasar duit semono ki entuk apa wae. Aku leh ngirit-ngirit ra karo-karuan duit dikecekel wong wedok ora mung kanggo blonjo tok. Ngene iki wingi tanggo bayar sekolah, tanggo bayar TP ki nganggo duit kuwi, anak jajan nganggo duit kuwi, nganti duitku dhewe tak gawe torok. Aku wis ngalah karo sampean, sampean dadi wong lanang menjaluk menange dhewe. Ya kuwi wonge sing keplok-keplok kuwi lho wonge. Ya kuwi wonge sing keplok-keplok. Sing lanang mung gari urip matane tok ketap-ketep. Wong lanang itu terus metu teko omah, kluyur lungguh ning prapatan nganti lenger dirubung laler. Bu, zaman angen-angen to Bu wong lanang niku melas Bu nasibe. Saking senenge nyang sampean, wong lanang ini nelongso. Saking sayange sampean, saking senenge karo sampean Bu, sampai tega pisah wong tua, pisah sedulur.
nunggoni sampean. Ngono kok sampean ploro. Tingali to tingali. Engko lak welas atine sampean. Lihat suamimu, lihat. Pandang dia. Terutama engko bengi nek pas turu kae. Terus senter nganggo HP. Pasti hatimu akan berkata, ya Allah Pak, biyen sampeyan nom yo gagah. Saiki kok iso melungker kaya ngene. Kulitmu kok iso bergidal kabeh. Itu semua kau lakukan demi aku, Pak. Ngono. Engko sampean arep nesu kae mikir. Ngono lho. Nggih. Nggih apa? Blonjo entek wong lanang urung ngomong wis dimplok. Wong wedok kok galake kaya asu manak. Iki wis 2 jam ya sayang. Endi-endi penceramah ki sak jam. Wis titenono. Endi-endi penceramah kuwi sak jam. Kuwi wae kadang sik enek nyanyine ping 4, ping 5. Ceramah 10 menit nyanyi, ceramahnya 10 menit nyanyi. Akhirnya ceramahnya utuh paling meng 30 menit. Nah, sing 3 menit nyanyi kok. Lah nek Abah Hanza kok ora nyanyi, ora iso. Ya ora perkara ora iso wong sing nyanyi wis ana dhewe, sing selawatan wis ana dhewe. Aku diundang rene kon ceramah ora kon nyanyi. Ngono lho. Engko lek yo gampang ae Pak ngono ku malah enak ceramahe ra suwe-suwe. Aku nyanyi ping 6 ngono misale. 5 menitan wis setengah jam. Berarti ceramahnya rame setengah jam tok. Ngono. Umumnya yang ngono. Itu loh toh, sak jam ngono mean. Sak jam sik dikei nyanyi selawatan padahal sing selawatan ya wis enek. Nek aku le murni ora enek nyanyine, ora enek selawatane 2 jam. Ya padha karo ceramahe kiai loro. Mulane lek larang ya pantes. Dadi pengen murah ya bojomu dhewe kuwi kon ceramah. Ngeyel ae. Larang murah ini tergantung kualitas. Ngono lho. Lo jangan dikira saya nggak bisa nyanyi. Aku udah punya album rekaman. Dipikir aku nggak iso nyanyi. Loh, undangan nyanyi kok aku tak nyanyi. Undangannya kon ngaji ceramah kok. Ya mah aku kon nyanyi. Mah lah terima terima ngono ae kok gampang. Iwak bandeng ana iwak sepat sing kudung ireng untune jepat. Wes jembret ngono mbok unek-unekke. Halo. Ya wes ngono ae. Nah, Bapak nggih ngoten Bapak. Pengen rezekine lancar sing apik karo wong wedok. Wong lanang ya usahane lancar duwite akeh. Tapi zalim semena-mena sama istri titenono, cures, ludes wong wedoke malati, Pak. Senenge asli, Pak. Asli. Krasa wonge. Krasa. Mergo apa? Suami sukses itu nggak lepas dari doa istri. Suami berhasil itu nggak lepas dari dukungan dan doa istri. Kabeh semua lini kehebatan dan kesuksesan suami itu pasti karena dukungan dan doa istri. Ngene iki wong wadon terus bendol ndase kok nek diomongin.